Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Heeh iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong ngadep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten omah ya wis galak lho, Pak. Omah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya? Jebulane ngono ya? Ketoke merakati. Ya. Nek aku Mutare bojone wis ora respon wis besengut kok. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki mrene ora wae. Masih jane. Ha kuwi aman nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisane. Nyingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Wika wis karepmu wis. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang apa macul? Kowe arep macul tatin apa? Ora. Wani ye. Wah, kudune semono dipajak. Ala ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya? Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jas. Agnes joget kok kedabikan ngapa kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo isajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene rono rene ngono. Wis ten iki kanca-kanca kasih delok aku. Lah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku wingi arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Rak piye? Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku seperti wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah. Cocok. Iya iki di 200 ki nggo sapa? Ayo gua. Kula. Rumah ya karo aku bareng. Ha iya ora tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ra dibagi kok. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya. Arep gandrung kowe. Ya kok sikik lagi dicopot klipe kok ya. Kudu. Matur nuwun Kanjenge. Nyai iki tatin. Men ditampani dhewe. Ya kowe kaya Bagong kowe iki. Nampani 100 ki ana dit 50 ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok endi? Kene. Lho lebono kene. Yo jangan. Leboke ngendi ngene tatin?
Ih. Kuwi ana sake apa? Ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tahu ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Wah, ora yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Silar ngapa? Wong aku ya ora akon kok kowe kesusu ki ngopo. Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon permisi. nek ora payu ki gawe cara rada arang le payu kae ngarep omahke tukoki plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo. Dulu dah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara apa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu pecene iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Bagus. Heeh. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento ya. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Ya mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delokan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Blok. Blok. Wah, tok tok tok. Turuk, tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cempluk. Ngapa? Kowe saka ngendi e? Kok kledang-kledang gawa manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Apa iki? Oh, geger. Kok ndarani manggul apa Ora yo ketok woe. Apa matamu katarak apa piye? Matamu kuwi Wong aku ora manggul kok meni manggul lho. bul punuk. Oh. Ya ora apa-apa. Lah kowe gembol apa kuwi kok gedene semono? Weteng iki. Meteng pirang sasi? Ora, aku ora iso meteng. Ning iso ngetengi. Iso. Nyoba apa? Piye? Mbok kowe iki lingo, aku iki mbak yumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbok kuwi sedulur mbok ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Ah rudo paripeksa. Ya ora Rudo ngono paripeksa kok rudo paripeksa. Rudo paripeksa. Ya ora ngono carane gento. Kabeh iki iso dirembuk. Nek jenenge ora seneng ki rak ya mbok liyane wae akeh lho. Moh Lah ngapa? liyane wis jeleh aku.
Berarti wis. Urung. Wis to sampean rasa melu-melu. Oh iya, aku penonton kok ya. Penonton. Oh iya. Aja nyempaluki. Aku etoke ndelok ketoprak iki jejer tanggaku. Kene to. Kene to. Tengok kene kok, guys to. Ora apa-apa iki gabrese dinganu. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sikik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku iki ngimpi Pokoke jarine kondangan ngene, dadi ora pati aku. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mik. Lah aku mayang kene mau nang kono sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mik. Krungu e. Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Sing dadi cempluk. Apa e kuwi? Ayo, kowe gelem ora dadi cempluk? Gelem. Kowe gelem ora? Gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya swara penonton. Ayo ketoprakan kok gagas swara penonton ras do gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu. Oh si roli ranang kaya kethek ya. Angger Jiwa kangga wero cite Dibuka-buka lho. ayo ayo tuk. Mbok elingo to Gento elingo. aku ora edan Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku Lah gini kok arep seneng karo aku mbok mikir. aku ingin nih Ingin apa? iya kuwi gelem ya Mah, Kurang Gelem. berasa sudah Mah. gendho, kurang kendho. gelem ya wagah kowe ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa? lor desa kae genthone ngoyak tenan. nggih lho Bapak nggih Bapak wah apik lor desa wae apik tenan Ketoke sing dadi gentho amatiran iki. Karang Taruna Jajaran lara apa kang sinadya aku gawa buku ora apa-apa protes wae ayo Minggir ora.
umpama mundut to warti rene yo hei Aku direne malah dites-tes kok. Aku rono bae. ah mending kowe iki rene wae Aku malah dites-tes padake apa? padake apa yo Padake didepison. padake apa yo Oh iya. kene ndelik kene nang ani Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono. hah eh duwe apa Duwe mic. ndi Lah kowe iki dutekku tak maca ya yu maca sak karepmu ning aku wegah. atar Mbak alon-alon ngapa lho? ki selak wengi tamtut tak turuti Aku tiba lho. Hai. ibarat wong numpak tau Mondo iki tulunge aku ndonge lho, aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajarke lho. Pernah Mo aku penonton kok. penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra Galak. sama. Uyoga kok Tekan ngomah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku ora gelem dene semono mengge-mengge ya Awas lho kowe ndo, tak ratakne kowe. lumampah Bareng dineke ratakne iya meni. Nah iya apa? Lah piye? Kowe biasane takne apa? Hei, Mesa nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nek duit nek duit aku duwe. Ayo. Hei, Oh, celeng iki. mengge-mengge Pak Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. lumampah tanpa walah masa nganggo ngono bareng. Kaya Pak Warsudi lho wis apa. ning madyane jala iti Ngopo ora disini ngono lho. Kena? Apa kowe iki urung adus ta mau iki? urung Lah mau urung adus kok arep ngedaki aku lho. ayo to yu Kuwi Sing ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Warsudi kae. Blok. Wah manut ora kowe. bro Pa, manut ora ora. iki ning tengah sawah Iya. anane mung aku karo kowe Terus ngapa? kowe wong wedok playu ora banter kowe mlayu ngidul ana segara mlayu ngulon kono Dik ana kali mlayu ngetan ana gunung
lor ya gunung. Terus? Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Sut. Ngapa sut? Sut. Nek Pak Warjudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngapa? tak joke. Ya wegah. Aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Engko mulih damai. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Ya ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Kok apa yuk? Ora. Salah wong kok ya biyen. Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Kunci angin patu Kendhongane pecah. Saking mantepe lho. Ya cemplok. Ngapa? Wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok kowe ki elingo aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu nek ya ora ngawur ngono kuwi carane. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Aku mah kok. Sesuk nek suwe aduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke, mbuh nganti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Wae dalan. Lah ngapa? Toprake bubarke polisi. Toprak kok digaruki. Pemain kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nang jeron kotak wayang yo digoleki. ayo di sik gen saiki ditatin gubuk asmara. Iya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan piro? Dilapi kok tisunan ki maksudnya piye? Lah nggo tisu sik kemringan. Yo ge gubuk asmara. Ninggal sik bawa tatin yo, Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku gelem apa ora? Ya kowe gelem ora? Ayo. Piye jujur. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Aku kesel nanti aku. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk kowe. Aku nek aku mumpluk sing ngelapi kowe.
Lah bojomu Sing iki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Iki. Dilapi. Yo. Nyingkar-nyingkur. Nyingkar Kang Mas. Mbok sampean niku ampun nganten iku lho. Biyen kaya ngopo, saiki kaya ngopo? Biyen ape saiki ya ora. Mergane ngopo? Wis anak-anak 10 kae kowe. 10. Totok maneh ngono lho. Mbok rene yo. Piye? Caket karo aku ini lho, Mas. Aku ki kangen. Piye? Kangen. Lah, panjenengan kangen mboten kalian kula, Kang Mas? Aku kangen karo sak kabehe diajen. Kok kabeh? Ya maksudnya kono kangen, kowe kangen, kabeh kangen. Lah panjenengan gadah garwa pinten to? Ya mung siji kowe tok. Lah kok kangen kalih sinten-sinten? Ya gek dibajutke. Nggo ngleremke atiku. Wiwi mane nyingkar nyingkur. Lho, iki nek wong iki nek le pentas total, Glotin bejamu iki. Napa, Pak? Saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh Kowe 500 aku karo tengah. kula ngesal napa, Pak? Kowe iki ora ana tulisane kok kowe tukang takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sriu. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. Jare 2 juta. Laku? Oh, talang ki teles Lah kowe kaya. arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. Kowe Sing ngapa? sak yuta Pak Eno. Kowe ngapa? Tak belani, Pak. Lah iya, aku njaluk to kowe mingan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. Lah apa kowe ya sok manut? Aku manut ya, Pak ya. Ora. Oh iya. Cutke. Ya. Wiwi mane nyingkar nyingku. Wis to. Rupamu iki lho. Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kok ana. Oh, kaya Doro. Arepe iki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. Malah kaya Doro. Ya, bacotke. Lingsem yen ke mutan. Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk. Udah ini loh. Wes masuk Iya, ae. besok diambil Ya. Sriuning duet karo Mbak Ika. Oke. 500. 500. Kok, Pak? Iki kesuwan 700 itu. Ora ono. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira disele iso bengok ora ya, Pak? Diesel kok iso bengoki maksudnya piye? Ora. Hah? Terus ke, Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kangkang kok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya. Kowe ora ngadus po? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Tin. Jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa, mambu tetep ora mandang bau karo ora.
Ning ya mambu tenan nih. Diampet. Aku wis sok ngampet lah. Oh, dalang nggih. Sing seru nek omong. Oh. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer. Tresno Keswan. Iya. Bar terus ngene bojone. Nadia nengku bok asmara. Ya. Yen liwat. Ya. Joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 bune. So tak tambahi 10.000 dadi nompamu 30.000. Ya sinten meleh? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa wis? Lumayan. Yen liwat aku kelingan kubuk kae yen Top iki, bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Keswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong no. Wah edan. Channel loro iki wis senang wis bakal entuk hadiah. Ya. Sopo-sopo. Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Kok tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik. Kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, gencike. Lah mau dalang ki gencik ngono kok. Genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil sistem dibati kuwi apa? Oh ketegelen kowe ora. Iya. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro Keswan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tugel wengi 75.000 nggih Pak. Oh Keswan dakokke 350 dakokke aku sing bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talangi teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Nenone. Ya. Catatan sajroning ati.
kuwi. Tiru-tiru gareng ya lho nek Oh, pos. tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye? Abot tenan. Waduh. Encoke kumat. Cok. Kok kan mijeti bojomu ya? Pengesori ya, Mbak. Mbak aku nonton ya. Seneng. Bangga anak edan ini. Kowe ora cedhak karo mbokmu kok sae paranono kae mbrebes mili mbokmu iki. Kok dadi aku anak-anak kaya ngono to ya. Sok 20.000, Mak. Santai wae. Sapa-sapa mendhet 200 sapa-sapa dibayar. Glelengi ora sama-sama. Ya, ya. Tambahi mboten. Rasa. Wis arep modar. Aja. Megap-megap. Wis akeh, Pak. Piye perlu nafas bantuan? Oh, mantuk ya. Napas bantuan yo dikompresor cangkeme. Ora sing tak kon ngenehi wondoe lho. Kan ISIS to. Ya ISIS ora metu bak, ora metu angine iki nyut. Wong Brebes. Ya. Sri Uning berduet berdua. Ya. 100 kita transferan ora saka aku lho. Ya. Iki ana buktine kok. Ya. Bawani mboten? Bawa? Oh, dibawani. Iya. Putri kang sulisteng warni Neno Sri Huning Mustika Tuban lelo. gantian ora Mbak? Mbah aku manut Gentenan no ya wong didumpung loro kok. Putra Kanjeng Sira lawe Nduk. Hah? Tuk preng. Tak peranggung bajana Bebelo. Bebelo Wiratmaya Neno tan wurung Sri Huning gugur bareng dadi musti kaning Blak den den den. Yo nyonya dampani sik. Yo nyo iki piyai loro. Tak talangi sik mergo mlebune ning rekeningku. Dadi aku serasa ngowah-owah. Brae kuwi Mbak Ika. Hitung. Hitungan. Kok nek kurang Wis barang. malah kaya wong nang pasar. 1 juta. Lah ya 500 kok Pak Tristianto kok. Lah, kamu? Lah saya sudah aku ora butuh kaya ngono. Ora
duduk kok dapat 1. Lah, kamu bisa nyanyi kan ada pemintasan wayang. Mosok kowe arep nang kene gedabikan dhewe nembang dhewe. Ya sini, ikut nyanyi dong. Duet. Oh, enggak mau. Kenapa? Masa akeh dhewe? Enggak mau aku. Kenapa? Yakin nggak mau? Enggak. Yakin. Enggak selera. Ya, kalau sama saya nggak selera nggak apa-apa, tapi Nggak. sama Mbak Ika masih. Enggak tipeku bukan seperti tipeku Prastiwi kok tipeku. Yang cendi iso ngubal-balan. Yo, mangga. Ya. Srihane mesti kutuban lakune isla lan sabaya mati marang raden wirataya ngampus ranyo anandang berhenti
muga-muga iso dirembuk. Kok ana wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Ya diantran. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer. Tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho kok yaene lagi menyang. Murid lek ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok Cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Slamet, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tru. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Ong pilahing. Lho malah janturan. Awigna mastu namat sidam. Bagong. Halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun. Ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Mbak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ene. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem Ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibot telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa Guru? Kula ingkang sowan Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa Mil. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adiku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambikala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula Pukulun. Dari Bathara Guru kok Pukulun. Bathara Pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Ngapa? Kowe raku grup kita. Ya. Sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, gareng ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab.
Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kalawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau boten sanes kejawi namung Bagong putranipun Kyai Semar Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar tinimbang Nala Garing menapa dene Petruk mila sakmangke wangsul wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi iki. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Atenan idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas. Maksude idu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayiwanganipun klebet Suralaya horeg. Rungkat bali Martya Kunda. Nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa. Ing mekaten Kakang kula nuwun sewu. Boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya, namung Kakang kedahipun nglenggono dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak boten utusan dhateng sinten-sinten, namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger Kayiwangan satemah rengat bali Martya Kunda manik Kakang Semar kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing pancen aku nglenggono lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah. Aja ya Guru ene ana pangapura. Ngapa to, Pak? Aku arep dijak nang ndi ya, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan.
kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa ya, Pak? Ngapa ya, Pak? Kok ngapa ya, Pak? Terucat ya. Ngapa ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok. Aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Aku ora ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ameng sumpah kok. Mesa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong ning kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh, lah ya moh. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalanan prapta ulunana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara, para Jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo nglawaton ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming merga mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumraping kayangan.
Ning mergo saka pokal gawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora mergo kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Hah? Betara guru ulun bayang ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badrana ya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat. Pendak-pendak kowe gawe srana kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar mergo kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak mergo aku ijek urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu, seneng pikirmu mergo kala mangsa kowe njangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semar Asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho ora omong. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah lak tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bisa njangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso nglindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki. Boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali resmanipun Ora Bagong Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Mbah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten wonten Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu, Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge, Tru? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju ta, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilairke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik.
lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ha ora jenenge wis urek to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonakmu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa, ya. Nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah, mak nyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Leleng iki aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak aku mer. Eno. Lara dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngoten. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepuh, kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nem, Nun, Bathuk. Oh nggih. Lali kula. Nyun pangapunten Bapak Semar nggih Bathuk. Ngono bungkuk ora. Ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak karo anak menang sapa? Aku wis 2 sasi ora lho, Mer. Kowe kok ku mau wani ora. Kegedung kowe. Wong penyanyi kula niku kalian bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panyongkra buwon sing mboten. Niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa mbiyen olahragawan pencak silat to. Heeh. Wah, kuwi pothok mbiyen. Ngarat boto papate prel ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk 8. Oh, kerupuke. Aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem, Pak. Nala Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya.
dewa ki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa ki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kuwi wis dipesthekke karo sing gawe urip. Nek dewa ki pancen duwe derajat lan pangkat, nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem dewa ki dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Omongé, nek diantem nggon weteng ora apa-apa, nggon pupu ora apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari 3 dina raran-raran. Nganti suwane matuk ngono lho. Bagong. Awi pusaka e. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nala gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Sendika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis